sajak arep mundhut mesa-mesa guyang-guyu sajak arep mundhut ana
Setunggal langgam resepsi sampun dipun aturaken Bapak Mbak Nanda. Dawuh. Sowan ana daleme Pak Damin. Bapak Damin. Kuwi wiwit mau dalu. Wiwit mau dalu. Dalu ngantos dumugi siang menika. Nggih. Terus kula lan jenengan ngipeng mulai campur sari wonten kilen mriku tengah. Mriki pun tigang dinten. Sampeyan ta mulih yo ning nggonku wae. Aku bingung ngontrak ning mahku kek turu ning mahku aku amun ngomongane. Batinku ki bocah ki turu apa ora? Semedi. Semedi. Nggih. Nggih, Matur suwun. Menika kates ingkang pundi Bu? Pak? Bonduren. Bonduren. Oh, sing mriko nika. Nggih. Sing pundi? Sing kilen celake Pak Tarwe ngene Pak Tarwe. Leres Bu nggih. Jenengan bisa merep, Pak. Aku ki omahku kono kates tanggoku tanggane mundu. Ngawur aku wis ya kelahiran kates, kelahiran Banaran, kelahiran mundu. Nggih, monggo kanca-kanca sinambi mangke ngrantos dawuhipun kadang penganten taksih setunggal lagu kinarya persiapan langkung rumiyin. Wonten Mbak Mia dipun aturaken tetembangan sawetawis kunjuk dumateng saking para kadang tamu. Mugi-mugi meranani, mugi-mugi nuju prana. Terus apa neh? Mugi-mugi sae. Tetap dipun napa live streaming lewat channelipun Mbah Kayin. Didukung audio saking MP Naga Bonar audio luar biasa. Sekedap nyantol. Nyantol. Kuwi biasane lek cara aku ngene tak cokot. Lah malah brodel. Lho lek gawe silet lho golek ya adoh. Lek aku mesti tak cokot terus langsung perotol. Monggo Mas Agus wonten Mbak Mia ingkang mangke badhe atur panglipur wanci kalenggan siang punika. Mia ayune campur sari siang hari ini. Ya. Tenan iki cara suaraku ijik no tak suluhi. Penak lho nek awakmu ngene iki. Lah napa telas? Lah telas dirogohi bocah-bocah ambung iki. Lah niku tasik. Oh iya iki mengentek-entekke. Karek-koretan ngoten ta. Karek-koretan. Nggih, muga-muga ora dadi cuwaning penggalihing para kadang sutresna sinambi ngrantos tata cara adat ingkang sampun lumampah mangke wonten dawuhipun kadang temanten sakloron monggo langkung rumiyin paring panglipur dumateng saking para kadang tamu Mbak Mia ngaten nggih. Nggih kang wonten ngandhap yu Dartin sak wadyabala ngaten nggih. Ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh. Monggo dulur-dulur kanca-kanca ingkang sampun nampi pasugatan dipun sekecakaken anggenipun ndahar nggih wonten snackipun wonten wanci yang menika ingkang sampun dipun paringaken dumateng para kadang ngaten nggih monggo jeneng Cahyu setunggal langgam nggih sesarengan campur sari mustika budaya. Kasih
kasmaran sampun. Monggo Pak Ran dilanjut kembali. Sagung para kadang tamu ingkang tuhu bagya walya mujudaken raos syukur dhumateng ngarsa dalem Gusti Dat ingkang Maha Agung. Monggo murih rahayuning sedya upacara panggih temanten ing mangke sageta kalis saking sambikala kita tansah nyuwun dhumateng ngarsaning Gusti Dat ingkang Maha Agung. Mugi-mugi upacara panggih temanten lumaksana purwa madya wasana kalis saking sambikala nuwun.
Sagung para kadang tamu, kadang temanten sakloron sampun hambalang gantal. Gantal dumadi saking sedah lininting tinangsulan lawe wenang awarna seta. Hamengku werdi senadyan ingkang sajuga jejering wanudya, sajuga jejering priya nanging kalamunta wus nunggal rasane, nunggal sediane mangkono satemah dadi jatuh keramane. Jajar sumanding kaparingan mantram sakti saking Sang Hyang Juru Jemuk. Tinuntun kadang temanten putri manunggal rasane, manunggal sedyaning cipta rasa karsa miwah karyaning satemah hanetepi darmaning sih. Suwita dumateng ingkang kakung, ugi makaten ingkang kakung minangka dadya saka guruning Bali Wisma. Ingkang satemah hanetepi darmaning kakung minangka dadya pangayumaning ingkang garwa. Kaparingan wujuding tirta wening tirta wening minangka pralampita genira memangun bebrayan tansah kegalih kanthi weninging penggalih sarta meneping kalbu ingkang tinemu anamungta hayu hayem tentrem hangayomi Nimasayunita Novitasari darasan Mas Rifki Awangga sagetomat sinamatan sih sinisian nyondongaken raos manunggal ing karasa satemah manggih keluarga ingkang guyub rukun lahir kalawan batosipun. Siniran ambyandira ingkang keraka mawi sekarstaman tumuli amidak antigo pecah sak nalika tumata pangajaping sedya kadang temanten sakloro ninggalo pinaringan wujuding golek kencana ingkang bakit bisa tata jalma nenggih putra utawi putri
ingkang satemah saged amiguna tumrapipun rengganing Bale Wisma. Sumangga mangke kasuwun dumateng panjenenganipun Bapak Damin ingkang kamping dening panjenenganipun Ibu Suparmi angandi ingkang putra sakloron kasindur tumuju wonten ing sasana ingkang sampun kasamaptaken inggih menika sasana Rinenggo. Pak Damin nggih monggo Bapak Damin dalasan Ibu Suparmi. Boyongipun kadang temanten sakloron kasumanggaken kadang-kadang saking CMP angrengga murih rahayuning sedya
tamu ingkang minulya nuwun inggih panjenenganipun Bapak Damin miwah Ibu Suparmi sampun kepareng mapak sowanipun utawi rawuhipun kadang pisan ingkang mijil saking lalatan desa Kates lenggih panjenenganipun Bapak Trimo miwah Ibu Komiati tumuli mangke badhe kadheraken angamping lenggahipun ingkang putra sakloron panjenenganipun Bapak Damin mapan wonten sak tengenipun ingkang putra dalasan panjenenganipun Bapak Trimo Sarimbit mapan wonten sak kiwanipun ingkang putra tumuli ingkang putra sakloron badhe tumuli sowan ngabiyantara ingkang rama dalasan ingkang ibu atur sungkem pangabekti sowanipun kadang temanten ing mangke tondo yekti setya tuhu kalian ingkang rama dalasan ingkang ibu kasumangkaken kanca-kanca campursari JMP ngaturaken langgam setya tuhu nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng para bini sepuh, para sesepuh, pepunden sepuh ingkang pidalem wonten ing Gondang Gunung, ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing kalenggan wekdal punika ingkang tuhu kinabekten, para satriyaning negari ingkang minangka dadya tepa tulodo pangayumaning para kawula dasih ingkang tuhu sinubeng ing pakurmatan, sagung para kadang tamu kakung miwah putri ingkang tuhu bagya mulya. Nuwuhaken raos bembonging manah wonten ing kalenggan wekdal siang menika sadèrèngipun sumangga kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng tansah ngujukaken puja-puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring wujudipun kawilujengan katentreman tumrap handika sadaya miwah kula. Sholawat dalasan salam mboten katalumpen sumangga mangke tansah kita kunjukaken dumateng mustikaning jagat raya nenggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun peparing pinten-pinten pitedah ingkang luhur tumrapipun sedaya titah wonten ing jagat raya ingkang tundhonipun tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit wonten ing donya ngantos dumugi ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Sagung para kadang tamu kaparengna wonten ing ngri kalenggan wekdal siang menika kawula kinen meratitesaken rangkening titilaksana adicara ngunduh adicara panggih temanten minangkani talangi ngatur saking keluarga ageng ingkang hamegugati Bapak Damin, Ibu Suparmi miwah keluarga ageng Bapak Trimo, Ibu Komiati. Dene wonten ing kalenggan wekdal menika kaparenging sedya kawula aturaken urut roncening titilaksana adicara pahargyan wonten ing kalenggan siang menika nun inggih makaten titilaksana adicara ingkang angka setunggal nun inggih pambuka, titilaksana adicara ingkang angka kalih inggih menika dawuh lung tinampi, titilaksana adicara ingkang angka 3 inggih menika berkah donga utawi hastungkara. Pramila sumangga wonten ing kalenggan wekdal menika sagung para kadang tamu rangkening titilaksana adicara wonten ing kalenggan siang menika kita buka sarengan kanthi andika sadaya ingkang sampun kepareng rawuh kula dherekaken sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang salajengipun emangke badhe katuraken inggih menika dawuh pasrah minangka talanging basa saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Trimo, Ibu Komiati ingkang mijil saking Desa Kates, Kecamatan Kauman. Pramila dumateng pepunden kula ingkang kapiji sasana dalasan swasana kawula sumanggaaken sumangga tuk tuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketara adu mak padha ra kelar ngawur iki san. Padha ngempet Mas bagiran. Pindah malih Bu nggih. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil iman wal islam wa bi sihatil ajsati wal arwah wa khalana nikah wa harrama alaina sifah. Salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad ibn Abdillah amma. Hadaratul kiram datang para alim, para ulama, para kiai ingkang sinudan ing kitab suci,
sesulihipun mengku wigatos gati ingkang kita taati. Para sesepuh bini sepuh ingkang tuhu mulya, para rawuh kakung sumawana putri ingkang kita hormati. Minangkani para waning atur kula cumantaka wonten ngarsa pansedaya, sumangga kita dherekaken ngaturaken syukur dhateng ngarsanipun Dat ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sih nugrahanipun wonten ingkang lenggan menika kita sedaya tasik dipun takdiraken Allah saged pinanggih makempal wonten setunggaling pawian agung wali matul urus kanthi kawontenan wilujeng sehat wal afiah. Mugi-mugi rahmat taufik hidayah inayahipun Allah tansah lumeber dhateng kita sedaya sehingga kanthi lantaran syukur wonten ing saat menika mugi dadosaken sababiah kita sedaya pikantuk nikmat saking Allah, nikmat ingkang langkung kathah langkung barokah manfaat di dunia wal akhirah biqauli alhamdulillah ala kulli hal wa nikmah. Shalawatullah wassalamuhu mugi rumentah wonten ngarsa dalem Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun sampun kapiji dening Gusti minangka tetungguling jagat, minangka panutaning umat sehingga binjang berhak paring syafaat wonten ing yaumil kiamat. Mboten sanes kajawi namung Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Para rawuh ingkang tuhu menaya, masa kena adem bingung Pak Wakiran kula. Nggih. Minangkani sesulih ingkang pegati sesulih saking Bapak Trima Sekeluarga saha penderek kemanten kakung sedaya miwit wis mau kates kauman ngantos gundang gunung. Nggih. Lampah kula sak kanca rombongan kanthi donga restu para sesepuh wonten ing mriki kula kaparingan kalis ing sedayanipun rupita. Mugi-mugi kawontenan ing keluarga mriki ugi mekaten tansah binarengan wilujeng sehat wa afiah sehingga saged angestreni dawuhipun pinanganten sarimbit. Wigatos sing atur saperlu kula ngaturaken pinanganten kakung menika Mas Rifki Amangga saderengipun ngaturaken agung panuwun atas sedaya gupuh lungguh sugihipun keluarga mriki rawuh kula sak kanca tansah pinaringan wilujeng kasambut kanthi syukur rendang penggalih kanthi sarwa ingkang resepaken sehingga saking mareme keterakson gedhi Pak niku malih adem kabeh. Primelasaken menika lumantar kula cumantaka wonten ngarsa pansedaya menika kanthi sedaya pahormatan ingkang kasediaaken dhateng kula sak kanca rombongan ngaturaken jazakumullah khairan kasiron jazah. Mugi-mugi sedaya peparing pahormatan kasampun kaparingaken dadosaken amal hasanah sedaya kusipun dhateng keluarga mriki Pak Damin Sekeluarga kanthi dedonga mugi-mugi sedaya ingkang sampun kaparengaken kula sak kanca pikantuk leliru saking ngersanipun Gusti Ngamuhasih leluru ingkang sak mestinipun. Para rawuh ingkang tuhu menaya wigatos sing ngatur kula saperlu ngaturaken pinanganten kakung ingkang sampun marak sowan dhateng keluarga mriki. Cekak aos kula aturaken kanthi dedonga bismillahi tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nak Mas Rifki Amangga kawula aturaken dhateng keluarga mriki khususipun lumeber dhateng para lingkungan kanthi dedonga mugi-mugi monggo anggenipun kula wentah wonten keluarga mriki saha lingkungan mugi-mugi Mas Rifki sageta enggal nyesuaiken diri menika adaptasi kangge adat-adat mriki ingkang kintenipun tasih enggal menggahipun pinanganten kakung. Pramila menika para rawuh ingkang tuhu menaya kanthi pasrah menika mugi-mugi dhateng keluarga mriki Pak Damis keluarga
Monggo Mas Riki anggenipun kula wentah kula aturaken saged karengku kados putra mantu kados kula wentah kados putranipun piyambak. Masa burunga anggenipun kula wentah wonten keluarga mriki mugi-mugi inggih saged rasan, saged guyub rukun kula sak kanca cekapipun pawian menika kintenipun nggih nyuwun pamit lengser dhateng keluarga mriki. Donga restu pansedaya lampah kula sak kanca kathah ingkang boten nate numpak elep Pak munggah medun nika teng griya niku wena adem saking ngempet niku malih gobyos kabeh dugi mriki adem malih niku Pak Wakiran niku Lah Pak Margan omahe kates mboten usah dikenani ritak niku wong kates niku wetan. Nggih. Pramila sakemenika para rawuh kula sak kanca jengkar saking keluarga mriki namung saged ndedonga mugi-mugi anggenipun Mas Riki lumban-lumban sadher ning bebrayan enggal punika tansah pinaringan keluarga ingkang barokah umuripun barokah rezekinipun sehingga ing tembe saged nyayai bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah wonten kilapipun anggen kula matur cacar jawane basa ingkang kerang prasaja menggah pangasedaya namung pangapunten para rawuh ingkang kula suwun wallahu muwaffiq wala aqwamit thoriq wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawuh pasrah minangka talanging basa saking nyanipun Pak Trimo sak keluarga tumata kanthi tatas titis cetha terwaca wijang lan gamblang pramila dumateng pepundhen kula Bapak Suminto piniji minangka talanging atur saking keluarga Bapak Damin pramila dumateng pepundhen kula atur panampi sasana telasan swasana kawula semanggaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Pinungku kawalian para pepundhen, para sesepuh ugi pinesepuh ingkang dahat satuhu pantas pinundi, para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai ingkang siang ratri tansah sumandhing kitab suci minangka kibatipun panembahan ingkang dahat kawula taati. Para rawuh kakung hamewah putri ingkang sami rawuh wonten dalem mriki ingkang dahat kula hormati ugi mliginipun dumateng Bapak Trimo sarempit garwa dalasan kadang pisan saking tlatah wewengkon Desa Kates Kecamatan Kauman Kabupaten Tulungagung ingkang kula hormati sagunging para rawuh kakung hamewah putri kadang taruna muda ingkang tansah bagya mulya. Saderengipun kawula matur monggo kita sami tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah taala dinipun apa kula dalasan handika sami ing kalodhangan siang punika saged ngrawuhi undanganipun Bapak Damin Sarimbit garwa kanthi kawontenan sehat wa alfiat boten manggihara setunggal punapa. Selawat ingkang salam tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan dumateng kita sami lan tansah kita antuk-antuk sapatipun wonten yaumul kiamah binjang Allahumma amin. Sagunging para rawuh ingkang dadi kinurmatan pangapunten ingkang agung kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami nuwun inggih dados talanging atur saking panjenenganipun kadang kawula Bapak Damin kajibah anampi atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Trimo. Ananging saderengipun pasrah kawula tampi ingkang sepindah kawula ngaturaken sugeng rawuh wonten Gundang Gunung mbok bilih kala wau dipun aturaken lek pas numpak elep niku gerah tapi lek wonten dalem mriki adem ngoten nggih. Nggih mugi-mugi kemawon
kanthi karawan kula panjenengan sami Gusti Allah tansah nglindungi dhateng kula panjenengan sami awit saking griya kates dumugi ngundang gunung tansah winengku kawilujengan ngaten nggih. Ingkang salajengipun mbok bilih saking keluarga Pak Dimin sarimpit garwa dalasan kadang sedaya ingkang sami nyambut damel wonten mriki anampi karawan panjenengan sami kirang grabyak kirang sumana minggahipun dhateng pasugatan kirang nuju prana kula mewakili saking keluarga mriki ingkang kajibah nyuwunaken lumetering Syekh Samudra pangaksami dumateng andika sami. Ingkang lajengipun kawula hamung ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan wa bilih atas pisumbing sih panjenengan sami anggenipun hamung kugati Bapak Damin sarimpit garwa mugia saged lestari kalis ing sambikala. Lan wau sampun diaturaken mbok bilih sedaya lan sedayanipun utawi saparipurnaning pasugatan ing siang punika keparang nyuwun pamit mbok bilih kawula sakeluarga namung nderekaken mugi-mugi sakjengkar panjenengan sami saking dalem mriki ngantos dalem kates kauman Tulungagung tansah winengku keselamatan. Bapak Ibu ingkang kula hormati kanthi ridhonipun Gusti ingkang Maha Agung sineksenan para sesepuh ugi pinesepuh sedaya putra saking panjenenganipun Bapa trima kawula tampi dados wonten dalem mriki niku mboten kula aku anak mantu ananging kula aku anak piyambak. Dene babakan sedaya lan sedayanipun amprih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah sesuai kalian harapanipun keluarga sedaya mbok pilih wonten dalem mriki tanggungane Bapak Damin sak keluarga. Dene wonten dalem kates utawi dalem kauman niku dados tanggunganipun Bapa trima sak keluarga. Sagunging para rawuh ingkang dhateng kinurmatan nggih mungkin namung semanten ingkang saged kula aturaken dumateng panjenengan sami mbok bilih anggen kula matur kirang tatas lan tutisipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung kula kiri billahi taufik wa hidayah wa ridho wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para kadang tamu dawuh lung tinampi sampun paripurna parantene setungkara imangke badhe katuraken mbok menawi kadang temanten sakloron sampun kabedol tumuli wonten ing wisma piwaraning pawiwahan. Dene wonten ing kalenggan wekdal menika sugeng utawi wilujeng ngedhapi pasugatan ingkang sampun kasamaptaken sagung para kadang tamu sumangga ing mangke handika sadaya kula dherekaken libur kalian keluarga CMB Campur Sari Mustika Budaya ugi dumateng para kadang-kadang saking kates kawula dereng dipun paringi serat resmanipun sumangga luwes kemawon mangke keluarga saking kates sak bibaripun dahar dipun aturi foto sareng ngaten Pak Jajak keluarga ngaten nggih monggo ben ketok regeng nuansane Campur Sari bolo-bolo nganggo sepote Campur Sari ada Mbak Nandasari ada Mbak Pia Anjasmara paring panglipur dumateng sagung para kadang tamu yo kanca bolo saking kates yo yo lo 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 he ah he oh ayo he ah he kamardikan wong loro monggo. Pun ngaten mawon. Penak aku. Paringi kamardikan wong loro. Nggih, selamat siang Dek Nandasari. Selamat siang Mbak Via. Mbak Via Anjasmara. Iya Dek Nandasari. Niki ujure pripun? Lagi kula kok bingung. Jenengan sing niki napa Syutingnya. mriki? Ku ndene syutinge. Pemriko Ini mawon. waduke silang. Nggih. Nah njenengan ngaturaken wilujeng siang menika kagem pangambiang pinanganten ingkang saking alatan pundi Kang Mas? Kates kauman. Saking Kates Kauman.
Nggih, alhamdulillah rahayu wilujeng nggih sedaya mawon dugi mriki Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pripun Bu kesan-kesane Bu? Mantap nggih. Sami. Kula ket wau dalu yen Bu. Nggih ngekos. Setengah tembange punika angsal bisikan saking mriki Kang Ri. Nggih, requestipun puja ningsih. Nggih, pujian ningsih. Monggo wong lanang. Terus handulu natian datan handaku nanging wis tumakeng kalbu babar pacar pintu sloka pinapa sepisan hanjawat kang asta kaya-kaya santo suwarga apa iya iki tresno kang sanyata kuncono popo lunging kadung mangayo ayo sempos dikaning astara sora kayung yan prihatika yen jawata ngalilanono bakal tak budut promo mukyo kesempatan datang kasrana menambah meringsang yang kriti mokyo maparing margi kang waloyo jati aduh sambus tikaning asmara sepisan anjawat kan asta kaya-kaya santo suwarga apa iya iki tresno kang sanyata
suwun Mbak Pia, Mbak Nanda Sari, terima kasih. Konco-konco sedulur saking Kates, keluarga pangombyong temanten kakung, monggo mangke dipun suwun wonten sederek-sederek saking Kates ingkang kauteran foto. Leres menika Mas Robi sekalian, Pak Jainur sekalian, Tawi Sarimbit, Mak Sukirah, Pak Sapar sekalian, Mbak Kunti, Mbak Titis, Mas Jainal, Mas Roli sedayanipun Sarimbit tetapi sekalian, Mbak Ida ugi ngaten Sarimbit garwa, konco-konco Mas David, Mas Andi dan keluarga agengipun semua teman-teman daripada mempelai laki-laki dan perempuan. Monggo konco-konco dulur-dulur saking Kates kasumanggaken mangke kersa derek foto sarengan murih rahayuning sedya wanci kalenggan siang menika. Mungkin Bapak Ibu sekali lagi nanti tidak usah apa itu terlalu tergesa-gesa, turunnya tinggal sedikit semuanya mampir ke rumah saya Pak Gerwojo, ke pasar, tidak usah tergesa-gesa, ngaten nggih. Jadi mungkin dipersilahkan untuk sedikit refreshing wonten Gundang Gunung papanipun durenipun sekedap malih nggih, napa niku woh, lajeng manggisipun sekedap malih woh. Ngaten nggih berbuah. Monggo kanca-kanca dulur-dulur saking Kates ingkang sampun kula sebat asmanipun untuk foto bersama. Kemudian nanti dilanjutkan ada Mbak Tia dan juga ada Mbak Mia memberikan hiburan buat sedulur-sedulur semuanya dari Kates. Dipersilahkan Mbak Tia, nanti kanca-kanca yang dari Kates dipersilahkan kalau pengen sumbangsih lagu utawi panyuwunipun menapa. Monggo kula aturi jumeneng Mbak Tia. Nggih, Mbak Mia. Nggih, monggo Bapak Ibu sedayanipun ingkang sampun kula sebat asmanipun keluarga besar dari Kates dipersilahkan untuk foto bersama. Ngaten nggih. Ande lumut asik. Selamat siang Mbak Mia. Selamat siang Mbak Tia. Selamat siang. Iki mic-mu dene to. Kaya telu guys iki. Monggo kula aturi ngomong-ngomong, mic-nya dua dibagi. Nggih. Diucapkan selamat siang, wilujeng siang sedaya mawon nggih Pak Bu. Nggih, selamat menikmati hidangan. Nggih, mengke menata hati dulu, mengke melewati menata hati dan pikiran gitu. Monggo. Nggih, monggo. Setika budaya.
Oke, masih bersama dulur-dulur yang dari Kates ini dan juga keluarga sini mungkin. Dari Bu Tarti, Bu Supriyanto, Pak Trimo, Pak Darmaji, Pak Sukiti, Pak Marto, Pak Lani, sedayanipun sekeluarga, monggo dimohon untuk foto bersama, dan juga Pak Joko dan Pak Imam. Monggo dipun aturi foto sarang-sarang kula rantos. Ngaten mangke mbok menawi setunggal tembang kinarya ngiring foto sampun cekap dene pungkasing titilaksana dicara mangke tetep dipun aturaken barokah donga. Monggo bapak-bapak ingkang sampun kula sebat asmanipun monggo kula aturi foto sareng dumateng kalian kadang tepaten sakloron. Monggo kula rantos Pak. Nah, kula rantos Bu. Monggo. Bu Tarti sekeluarga. Nggih, monggo. Nah, ini dari keluarga sini tuh Pak? Nggih, dari keluarga sini. Oh, mangke nggih, anu mawon nggih, kinton mawon nggih. Sekedap nggih, nggih, saking keluarga mriki mangke kinton mawon. Ngaten nggih. Bapak Ibu ingkang tuh kinten matan mbok menawi saking Kates taksih wonten sampun cekap nggih. Matur suwun. Monggo wonten ing kalenggan wekdal menika
jumbuh kalian menapa ingkang sampun dados urut terun sending dilaksana dicara pahargyan wonten ing kalenggan wekdal pawiwan prasaja siang menika dene ing mangke pungkasing dilaksana badhe katuraken hastungkara utawi berkah donga pramila kula nyuwun salah setunggaling kadang utawi bini sepuh saking kates mugi-mugi laksitaning adicara lumampah kanthi wilujeng slamet boten wonten alangan setunggal punapa sumangga mangke kula aturi paring berkah donga nyuwun kawigatosan dumateng kadang kula ingkang saking kates sasana telasan swasana kawula sumangga akan sumangga nuwun. Liridhoillah wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniyati sholihah wa huson arusaini lahu malafatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi namahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa andimi sultanik. Allahumma inni a'udzubika min ilmi la yanfa wa qalbi la yaksa wa amali la yurfa wa du'a ila asma. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Sulaikha wa alif bainahuma kama alafta sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra wa alif bainahuma kama alafta sayyidina Ali bin Abi Thalib karama wajha wa Fatimah tasyahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana innaka jami'un nasi li yaumil la raiba fih innallaha la yukhliful mi'ad. Sallallahu ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sagung para kadang tamu sampun paripurna rangkening upacara panggih temanten wonten ing kalenggan wekdal siang punika kawula ingkang mratetesaken rangkening ditelaksana adicara wagiran pratama menawi anggen kawula matur wiwit purwa madya wusana kirang nuju prana wonten ing penggalih kawula namung jejeri manungsa sawantah kang boten tebih saking salah tundhonipun tansah nyuwun pinten-pinten tadhahing deduka ingkang kathah. Kula kinten namung semanten lan mangkaten kanthi pedhit ngatur sak beja-bejaning wong kang lali isih beja wong kang eling lan waspada sagung para kadang tamu sumangga kula dherekaken wilujeng kundur wilujeng pipisan ngantos pinanggih malih ing sanes wekdal ingkang ngatos-ngatos ngaten nggih dalanipun mandhap mangkat selamet mulih selamet. Wabillahi taufik walhidayah waridho warinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.